Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Aini. Kalau dangan menika kita badhe sinau materi aksara murda. Aksara murda kuwi tegese sirah utawa sesirah utawa bisa diarani aksara gedhe. Yen ing basa Indonesia diarani huruf kapital. Gunane yaiku kanggo pakurmatan utawa ngurmati. Biasane aksara murda kuwi digunakake kanggo nulis jeneng wong, jeneng kasultanan raja, jeneng negara, lan jeneng apa wae kang kalebu pangkat. Dene paugerane aksara murda kuwi ora kena dadi sesigeg ing wanda, dadi ora kena dipangku lan dipasangi. Aksara murda cukup ditulis saaksara saben sak tembung. Sak tembung kuwi tegese satu kata. Aksara murda kuwi bisa diwenehi sandangan. Aksara murda dijangkepi pasangan saengga bisa uga dadi pasangan. Nah, kaya mangkono kuwi ya wujude aksara murda lan pasangane. Aksara murda cacahe ana 8, yaiku na, ka, ta, sa, pa, nya, ga, lan ba. Kaya mangkene anggone nulis nggunakake aksara murda. Putri Solo berarti aksara pa kaya mangkono lan aksara sa kaya mangkono kuwi ya kaya aksara ga nanging tengahe diwenehi gendera. Banjur saiki tulodo nulis nggunakake aksara ka. Kanjeng Ratu, kanjeng. Ka nggunakake aksara murda banjur aksara nya. Kenang apa nggunakake aksara nya? Amarga nulis aksara Jawa kuwi miturut pangucape, ora miturut penulise. Dadi kanjeng kuwi kaya ana enye, kanjeng. Ngoten nggih. Saiki aksara na, Nabi Nuh. Aksara na murda kuwi kaya aksara ga nanging ditambahi sikil siji. Dadi sikile aksara na kuwi ana 4. Nah, saiki awak dhewe nulis jeneng kutha Tulung Agung. Amarga jeneng kutha, mula aksarane ta ngarep nggunakake aksara murda ta, Tulung Agung. Saiki awak dhewe nulis nganggo aksara nya, yaiku Nyai Dasimah. Aksara nya kuwi kaya aksara ja ananging tengahe diwenehi jleret ngono kuwi ya. Nyai arti aksara nya banjur aksara h diwenehi sandangan wulu. Lajeng aksara da banjur aksara sa diwulu, banjur aksara ma diwenehi sandangan wignan. Teruse yaiku aksara ga kanggo nulis Gusti. Aksara ga kaya mangkono kuwi ya. Nulis Gusti yaiku aksara ga murda diwenehi suku, banjur aksara sa pasangan ta lan diparingi wulu. Nah, saiki banjur sinau aksara ba. Aksara ba kaya mangkono kuwi ya. Nulis Bupati berarti aksara ba disuku, aksara pa, aksara ta banjur diparingi wulu. Nah, kaya mengkono mau pasinaon aksara murda. Matur nuwun sampun gatekake video menika. Monggo saged dipun support kanthi cara dipun like ugi dipun subscribe nggih. Matur nuwun.